Caroban. Anu, Cici tau. Cici. Rene tak cepi. Loh, dicepi tanduran kita Caroban. Ayo. Eh, kadung muntah-muntah lho. Heh, kok yo ngatel ae nek mau lanang. Wis. Nah. Minggu kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Mbak Manohara lagi neng sawah. Tak anggapan ora enek. Jan pekerja seni ki mati pletes Pak Jokowi jane roh prasane yo an. Ngene iki mbok yo diwehi apa amare ben iso nyambut gawe. Ngene yo ta kae. Gege ayo lah payu. Jamput iki alon-alon. Ya, ngerias ora payu, terop ora payu, son ora payu, elektron ora payu, dandut ora payu, campur sari rapi, kabeh-kabeh ora apa? Payu. Enake ngondol ae. Iya, piyo. Nek dikon ngondol kok geli seram. Oke, guys, tetap tonton channel Manohara Official ya toh guys. Tetap wis toh pokoke tonton terus Manohara Official. Jangan lupa di-share, di-like, di-komen ya toh. Semoga pandemi ini segera berakhir. Yola, tetap jaga kesehatan. Semangat selalu. Merdeka! Merdeka! Kali ini Mbak Manohara arep ning anu. Atandur. Ayo sik to. Arep delok wong ta? Dur. T A T A N D U N D U R mateni R diwaca tandur. Derep. Ora to. Oh. ore. Oke, guys, kita langsung aja. Langsung kalau wong tandur ning kono kalau guys. Yo ta, guys. Selabar kok guys. Ayo, cacus. Dituntun ya rasa ditemai. Tapi wedengi tak gandol lho. Aku gak iso gandol. Lah, gandol tak aku. Ya wes ayo guys, ben gak apa iki jenenge gak digandol Mbak Sari ini ya ben ben dituntun ae kono. Dek ingine tak gandol nganti menggeh-menggeh aku ya. Nakalan Mbak Sari iki jane. Jan wong ayune kaya ngono beh. Jan anu sabun binatang. Sabun binatang. Tak bedhei nek kowe pinter. Nyapa wong tandur kayak mesti jengking. Lah jengking adek kaya piye piye samangsa. Tak piye jajal. Ya ngene. Lah ya nyapa kok mesti jengking. Ya mesti jengking mosok adek gak urip tandurane. Lah nek mlumah. Mlumah ya kaya wong arek kelonan. Asu. Caedan. Nyapa wong tandur kayak kok mesti mundur, kok gak maju. Eh, maju nujai parine rusak. Oh ngono. Mosok ta lek? Ya iya. Jajal kok praktekno. Ya iya ya engko. Nyapa kok wong tandur ki mesti pacakane kok gak kaya pas kibraka ngono kae. Kok mesti pacakane kok mesti apa ki jenenge nggih slot kok apa ki jenenge biasa kok gak ayu-ayu ngono nyapa. Lah ayu-ayu kok tubri ora sapa. Ngono. Oh ngono lho guys, alasane ki tibake ngono. Ya iya ta. Ayu wong nyepake ngono sapa, wong sapa gak sedaut. Oh ngono. Titok ae. Oh ngono. Berarti nek tapi nek pas tandur ki maca ele-elean ngono lah ya. Ya kok sapane kok glangsing pisan nyelemet ta oleh dileso gebuk. Ya Allah. Kuwi lek kowe. Oke, guys. Karo jalan-jalan, karo ndelok-ndelok. Ya ta. Jan ditatasi rambutnya sing rajin. Nah, jan. Lek sari niki limited edition pokoknya. Gak enek ning donya wis enek tunggale ya karo iki tok. Ya ta lek ya. Ya nggo jen-jen wong sak kecamatan Sarajan. Nggo nganu penangkal corona. Tunggale wong sak kelurahan Sarajan. Kandhani yo ek. Iki sing delok lho kaya pingkal-pingkal kok. Oke, guys. Iki aku nyampe lokasi nih. Lagi lho sing tandur ning kono kae lho, guys. Lihatlah. Oke, kaya wong tandur tok wong golek duit ning desa ki ngene iki, guys. Nenek pegawean ning sawah ya ning sawah, nek gak enak ya mlumah. Mlumah ki nyapa delok TV. Wong mlumah nang arep TV supaya sing nubruk ya enak lho. Lah nek ditubruk kucing kowe gelem. Ya mah. Ditubruk kire? Ya ya mau tubruk meloro gelem. Ditubruk ditujah-tujah ana mate. Ya ya babak bundas kabeh. Oke wis dadi salah sik nganune pedahe. Oke guys, pedahe ben di salah dhisik. Mbak Manohara langsung ke sini. Karina udah sawah.
Oke, kita langsung. Langsung ke lawange. Oke, kelan ning kono wisan. Wong kadung panjere mbok pangan. Ngene iki jarine tanggapane, tanggapane ning adoh tibae tandur niki. Arek gak dinyangi seneni wong. Corona-corona rene tanggapan iman-iman. Wis napa panjer pira wisan? Aku niki panjiran anu ya 3000 apa iki? Suwida. Delok ento, wong tandur-tandur kae lho, pacane gak koyo awake dhewe ya. Awake dhewe ayu putih rusuh ya to. Yo. Iku gaya kondutok lho. Iku gaya gaya awake dhewe ayu to kengko. Beh. Jan. Ben, awake dhewe berarti kok awake dhewe ayu dhewe ya ning kono ya. Yo. Delok ento. Yo. Delok ento wong tandur delok ento kae rupane iso gleput koyo ngono. Yo sak terus. Apa di su? Apa di pohon? Menurut jadi nek tandur ki yo macak aku pat nyanyi kok ya WDW. Yo jadi ya. Iya. Mumu gitu eh. Ngesane lho awet isuk delon to. Yo, yo. Gak kaya awet dhewe ngondol ya yo. Yo, ra wedeg ayu yo, jengkek yo ra payu. Iya tenan. Lagi mengki jope nyanyi kok karo Suwiani dikon tandur lho. Kok tandur nopo panjer suwida e. Kok soleh dhuwit piro? Lah iya. Lah nyapa kok apa? Nyapa nek tandur kok mesti jengking yu. Ya nek ganjeke ngono masamu. Ora iso mlebu. Nek gak jengking ra iso mlebu. Wes, wes dan wes tak payungi ae. Wes, Mbak. Wes. Nah, nah. Minggu kabeh. Lu ento tak aku engko. Engko bonus ana, engko bengi. Saat ini. Loh, sari ini ki pinter lho, tandur iki delok to, guys. Dan. Yo engko delno sampai kono lho, sampai itan lho. Ni, sari ini. Lho, ini iki Mbak Luki, guys, iki. Iki Mbak Luki. Ibuke Mbak Luki. Sing kae juwa ini omahe ngarepku. Sing kae mbok posum kae. Ipine beneran bogak iki kok aku. Cocok. Terus baran WE mbok posum iki Mbak sapa kae? Mbak Laminem omahe Gang Kelapa Sawit. Gang Kelapa. Terus terus sapa kae sitane po? Mbak Mira, wo, bojone Lek Bono kae. Oh, bojone Lek Carmon. Ngawur ae. Jenenge Lek Mira kok akeh men ya. Sari niki lho ndang cepet le tandur ki. Rimakne lho cepet ora piye ne. Lek ngecep niki sing akeh. Ya iki akeh boleh yo. Mabuh mabuh kaya ngene. Kok ya. Wis rasa tandur, wis rasa tandur umbarne, ha. Ngono. Heeh. Nyanyi sik. Yen liwat aku kelingan. Kubukae. Biyen tak goleren. Yo nek kedoa. Madhep rene lho. Oh, terus ngene jungkir balik, Lek. Wah, aku tak sik Jogja. Oh, ngono. Oh iya, ayu. Ngene iki nyapa to nek tandur mesti maca elek gak maca penyanyi ngene iki nyapa to? Maca penyanyi lah ya wong mapak-mapak padha ngingeti aku kabeh. Oh, ngono. Kan nek lanangan ambungen ya. Jambung ya. Nek masuk kok sepo to kae? Dicelok Yan Yani wong Sedorjo pacarmu biyen, gedakmu ndek ben lho. Perubahan, cara perubahan. Anu, Cici tau? Cici? Rene tak cepi. Lho, din cepi tanduran kita, Arman. Hei! Eh, kacau muntah-muntah lho. Hei, kok yo ngatel aja nek molanang. Kok yo. Yo guys, nek nek sawah ki pewanas ngene iki lho guys. Mangkane aja maido petani guys. Apa barang? Lah iya. Apa-apa bar awake jenenge petani iki apa-apa nganu ya, apa-apa murah ya, ngesane ya. Murah meriah. Ngesane tenan, guys. Makane
tapi tadi pedo mau lanang biyo bangkane rasane mau tanjur biyo yo adekne wong lanang juga lho piye yu sik guys ini aspirasinya dari petani piye yu ya kudune dundane to rego gabah kuwi aku ben rada lumayan lek kok kerja ngono apa contone contone ya sembako ki duduk ne terus gabah diundakne duduk ning lemah maksudte yo coto oh harga terus rabuke terus rabuke nang disediakne ndak murah ha rabuke murah apa larang rabuke larang terus piye wong tani lah yo wis piye nek gak sah piye nek awake dhewe gak sah nandur pari e dipangan dhewe ngono e yo wong dhuwur ben kaken nandur grembo kene aku tak nandur sarini nang kedoan ngene nandur grembo ae gawe warung nah iki terus iki wawancarane karo Mbok Poku. Kalau ke saya apa Mbok Po? Ada apa? Kalau ke saya apa? Apa sebagai kan? Petani iki sing dibok lone apa? Satu harga gabah murah. Kedua anu tenaga mahal. Oh, ngono. Dadi ya, gak nyucuk. Gak nyucuk. Nah, penjaluanmu nang pemerintah ki piye? Pak Presiden harus memberi solusi. Memberi solusi. Bagaimana supaya harga pari meningkat? Rabuk sedia sepenuhnya. Oh, ngono. Jadi ya, rabuke gak larang. Ya. Oh, itu ngono saja. Rabuke ora larang. Ngono lho guys. Dadi iki wong tani iki ora nyucuk regane tenaga karo regane hasil iki ora nyucuk. Ngono Pak Bopo? Iya. Nah. Yo piye nek awake dhewe iki wong mau tandur dipangan dhewe rasah didol. Ya. Ngesane wong dhuwuran ra mangan sego ngono ya. Ora ngono nek. Ragate yo wong iki buta pirang-pirang. Lah, makane kuwi. Sik rung bayar bang, rung bayar opo? Lah, banyune tuku. Sarini kan nang stadion yo keruncal-ancul tok ra payu-payu. Oke guys, terima kasih yang sudah menonton channel Manara Official. Semoga selalu diberi kesehatan panjang umur rezekinya. Amin. Terima kasih, tetap sabar. Jauhi narkoba, jauhi minuman keras. Dekati para petani Indonesia. Oke teman-teman, jangan lupa di like, di subscribe channel Manohara Official. Halo. Oke teman-teman, ini aku harus nukok nih nganu guys. Es, wong tandur mau lo guys, ngesak nih yo. Tak tukok nih es, ben kena tinggal adem-adem pikir. Oke, langsung cus ae. Selak wongnya mulai. Ini digandol karo Rian. Wesah. Oke. Sampai jumpa nanti lagi ya. Oke guys, iki wis nyampe tuku es. Ben tambang ikil watoke ya to. 10 Mbak. Oke guys, iki aku senukan es wong tandur langsung diparing nih. Oke. Coba di pipi. Oke. Baran. OT, jadi barat OT. Mas, yo kok pacaran wong loro ning kono ta? 1 2 3. Eh 1 2 3. Oke. Okay. Oke okay, guys, iki aku lho wis tuku es. Ben diombe wong-wong apa iki jenenge tandur ya. Oke, okay, yuk langsung ora yuk.
Kilo ju. Kilo. Lho, piye to Manuhara ki? Lah piye? Ayo dadi kokom sik, ese. Ya. Ya, terima kasih ya. Ya. Ya, ya. S, S. Iki lho, Bang. S. Piye, dandan apa lho? Bar soten 100 to ki, Mang. Ya wis, guys, ayo mulai. Dadah. Oke, sama-sama, Mbak. Berkudanan. Lah ya. Amin. Aku eh. Iya, Jan. Ngombe ese, ngombe ese. Ese ayo minum es dulu. Apa po? Nganggo sikil. Nganggo tangan. Nganggo apa? Lo. Lo mau suara katok. Oh iya. Tidak panen tak mas. Jenengan. Jenengan. Kiki kirim aku tuh. Heeh, toh. Oke, sama-sama. Amin. Ngono, yo nek ndongane ya guys, alhamdulillah ya. Makane sesuk nek ya tokane nek bedi dongane nek. Oke.